Iki wae dhuwur, mari iki. Wis dhuwur, langgare awake dhewe mari iki diandani. Muh, macan aku. Wong adane kok mesti kon ben lak yo bajar adan sih pasti. Ora bayaran nek mesti. Wong adan kok bayaran barang. Kok padahal kotak isine wake ngono kujane sing adan rong-rong 20.000 ta. Wis ngene awakmu tak buri dhewe wis adano. Temen yo. Iya. Piro? 20.000. Alah koyo dhuwit ae awakmu dhek. Lek 20.000. Anakmu utang es krim urung dibayar. Gak, oh iku gak utang kok. Ora utang, wong utang kok nyolong. Kok iso ne? Ya aku ngaji terus. Palek-palek utang es krime palek terus. Gak nyolong iku, sumpah ora. Nyolong. Anakku tak didik nyolong kabeh kene. Makane kok api akhlake. Iyalah. Kapan-kapan tak belajar aku. Ana iki ana ngono dik, adzan ngono ku. Muh, cek ketok koyo wong apik ngono padahal kan asline gak. Bapak cuma wae adzan, wong-wong turu kabeh ora krungu ara-ara seneng masjid. Ya gak popo kan jamaah wong loro engko. Ya berarti dosa wong-wong nek diadani tapi gak menang masjid. Palang gak usah diadani. Iya, cara ngono kan adzan iku panggilan kanggo salat. Wong-wong iku wajib engko. Lah nek awake adzan terus wong-wong gak ngono berarti panggilan tak terjawab. Ya gak panggilan tak terjawab ngono. Ya sing penting awake dhewe adzan wong moro gak moro urusane. Sing penting awake dhewe ku tekun lene, ibadah. Lah sampean. Yo. Ngundang wong yo. Yo. Wis kadung gawe berkat terus yo. Ngundang wong. Gak enak sing teko mangkel lah gak. Mangkel. Lais kan muspro. Mangkakno mangkel. Beda konteke karo adzan, beda. Opo sih sing beda? Lek adzan iku awake dhewe sunah kan? Yo. Dadi iku panggilan. Nek ngundang wong. Podho sune. Lah iya, opo bedane? Tapi kan beda iki lho adzan ngejak wong ibadah. Lah masih wong talilan ngejak wong opo? Ibadah. Lah iya, opo sih bedane kil-kil? Tak apa kon? Kok bedane kil-kil? Ya sing penting ayo adzan lho tadi. Dadi awake dhewe iku lek kayak awakmu pengen mlebu surga ta neraka? Surga. Lah iya ayo adzan. Kene. Menurut sampean negara sing negara agama sing apik iku apa? Ya kabeh agama apik sih kan mengajarkan kebaikan kabeh iku. Kabeh agama apik. Iya, dadi kan ya ono engko lek nglakoni apik, engko ganjarane swarga, lek nglakoni elek ganjarane neraka kan ngono. Wis minggu ngarep tak gonta-ganti agama. Maksudku piye? Ini yo maksude saiki embange aku agama A yo. Minggu ngarep agama B, minggu ngarep agama C. Yo gak oleh ngono rek. Suwargaku cek akeh nuk kono. Cek gonta-ganti. Kok suwargaku cek akeh ku yo gak oleh pindah-pindah agama. Cire kabeh agama api. Api. Lah nek api yo kudu diapiki balik sih. Iya, tapi kan yo gak oleh pindah-pindah ngono gak oleh. Iku jenenge murtad. Murtad iku apa? Ya menyekutukan Tuhan. Lah apa sih kok menyekutukan? Terus kon kate pindah-pindah agama iku lho tujuanmu apa? Kaplinganku apa swarga cek akeh nang kono iki. Kok ngono yo gak dik yo gak ngono maksude. Lerek. Api iya. Tapi gak oleh agama dijajah ngono iku. Api kok gak oleh. Nek api iku kalau baik lakukan, kalau iya, jelek tinggalkan. Nang iya. Api tak lakukan. Iya, tapi iki masalah keyakinan aja dijajah. Yakin ngunu. Aku anjine yakin. Iya, yakin kon gendeng. Yo, kok iso niku? Apa gendeng iku? Lah kon kate pindah-pindah agama ku lho. Lah apa? Gak oleh ta? Gak oleh. Lah awakmu oleh ngono pindah-pindah bojo. Tangkemmu. Apaan ya? Ora. Berarti wis itu gak oleh pindah agama. Gak oleh kok. Gak oleh pindah-pindah agama, gak oleh ngene ngomongno pindah-pindah. Aku kate pindah omah sementara golekno kos-kosan aku. Kos-kosan? Iya. Wah, tepak iki ya. Kenalanku wae. Iya, tak karat gulumu kapok kok. Golek kos-kosan sing piye? Ya sing lek iso kamar mandi no jero. Oh yo aku duwe. Yo. Nek kono iku kamar mandi no jero pawon, terus pawon no jero. Dapure yo. Tapi turune ora nang kono. Nang ndi? Nang ngene pos kampling. Iku yo kok aku lak yo apa ngono ku ronda. Sing liyane ngono, Dik. Sing piye sih? Oh, iki nenek. Iki yo.
apa jenenge nggon turu nang jero kamar nang jero. Terus apa jenenge pawon nang jero. Iya. Terus tapi turune nang jopo. Gak popo lah, gak masalah. Gak popo. Gak popo. Musola. Kok musola? Kok mosa aku karo bojoku turu musola ndeng? Lu sandinge iku enak pawone. Iya, tapi yo gak musola, mosa aku turu musola. Piye nek se? Sing... Oh iki enek-enek iki. Iya, kamar mandi dalam. Iya. Wah, kayak kamar mandi deh. Wah, wah tepak. Jadi kena digawe bareng-bareng. Iya, wes. Tapi turune yo nek kunu yo. Gak popo. Cocok. Ayo, rego piro? Sembarang lah. Yo wes nek nek ponten. Gendeng. Mosok aku karo bojoku turu ponten. Lah piye sing golek iku? Ya sing tepak kontrakan-kontrakan. Bene sanding-sanding omahmu ono kontrakan. Iki nek sandinge omahku barongan to, rada angel lek golek kontrakan, rada adoh. Ya wis apa ngono adik kontrakan. Kok bingung sawangane kate golek bojo nyar ah. Kok bahas ngono ae rek. Lah apa wis duwe omah kok jek tas oleh. Kan kate direhab, cara ngono aku kan golek kontrakan setahun lah. Gak oleh. Omahku ae kontrakan. Piye tapi aku turu ambek bojo sampean. Blentar kapok kon kok cilik-cilik. Lah terus aku turu karo sapa? Turu karo ibumu. Jitur dewe. Oh ngene ae. Apa omaku kontrakan aku tapi turu kuno ambek masakno barang sing enak-enak. Aku babu nek ngono gak ngontrak, babu dadine terusan. Lho, turu kuno yo. Iya turu kuno. Ala wis gak tek bayar wis, tapi ngepel ambek masak. Babu. Babu apa? Ukil. Ya aku dadi babumu terusan. Lha apa dadi babu? Lah aku masakno, ngepelno. Tapi ngontrak kuno. Sak taun ae kok. Iya tapi kan ya babu tadi nih. Engko nek omahe sampean wis nyar, ganti aku tak rono. Lah apa? Ganti masakno. Sampo kok ya ganti aku masakno padha wae kok. Lah apa kok ganti aku sing masakno, sing kontrak sapa? Aku. Mosok sing duwe omah kok ngon masakno? Ya gak lah. Lah yo ngono sopan sih. Gak sopan, tapi aku gak sopan kon gendeng ngakali aku tok. Lah budha kali. Ya iku mang, aku mau ngongkon masak, mau ngongkon sembarang kalir. Bukil kelawakmu iku rapati bener jak omong. Sampaian, sampaiano iku. Sampaian ngono gak iso tali. Ujung waras arasan. Hei, sampaian ngono gak iso eh. Sampaian cak ukil. Sampaian cak ukil. Lala ngono ngomong ya sing sopan. Sampaian cak ukil. Awak dhewe iku wong Jawa iku terkenal iku sopan santune. Terkenal sopan santune. Dadi lek nyeluk ya sing luwih tuwek iku ya Cak Ukil. Wis Mas Cak Ukil panjenengan pripun? Ya takon takon aku pangga usaha de kangge sampeyan niku. Idowa yo tak. Lambemu. Yo engko tak usahaku kon nek ngono. Ngono kok kalau iya Rondo Sidorjo piye? Wah, ngono to ding. Alah, Rondo Sidorjo. Eca. Nggih. Lah iya guru matematika kan pinter jurusan IPA iku. Tapi saiki wonge mati ya anu. Aku gak masalah guru matematika, Cak. Maksudnya wong sing pinter. Yo iku pinter, sumpah pinter yo. Pinter ning sekolah, Cak. Maksudnya sing pinter ning dunia lain ngono kae lho. Kimia. Dunia lain iku koyo antropologi. Kok kardi biyen mantan profesor. Udu maksud iki sing piye sih sampean? Iya, modele sing se untune di anu se. Untuk
Untuk dia sing ini jaket lahir, Cak. Cak, aja jedet-jedet mbak, awas kecatek. Nanti ya budine jeblok karo iki. Dia jeng ngutut-ngutut nang ngarepku. Piye piye? Ya sing wong pinter ngono kan, Cak. Sing wong tuwa ngono kan lho. Sira, aku wedi lek ngedep. Kamu pas ngomong contoh cocok ini bisa jadi buta. Kok terjadi si buta dari gua itu? Mestinya lo cak. Gak wong pinter sing piye sampe maksud mbak? Sing pinter nganu coba capu sih bisa menghasilkan kamu kan lo cak. Oh apa? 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 Ayo makan mau ikut aku lo cak. Menghasilkan. Dukun. Kocak. Ya sebangsa ini ngomong gue lah wong pinter tau ibu cak. Siapa ya anak ini? Cak silau. Masuk opo kok gak iso lah. Iso opo dak silok ndukun opo ngono. Minggu-minggu iki wong pinter ndukun. Temen. Sik ta iku. Wate sing nang kono pasien. Eh, ndukun iku kan ngene lho, Dik. Ndukun iku biasane prosese iku ben iku tau meguru, tau topo. Iya, wong iku tau pati geni. Koso muting. Mari tau oleh iku wong iku. Mujizat. Lho tapi kan esok seminggu iki. Mujizat iki kanggone Nabi Rasul. Apa kasih lole mujizat? Ora apa-apa. Kok iso wis gak apa-apa cak. Main di. Masalahe kasih lole mujizat. Mujizat apa? Ya iku ngobati wong-wong lho sing koyo ngene iki. Ora apa-apa cak. Mujizat iku teko pangeran diturunan nang wong pilihan. Ha. Pangeran iku milih cak silo. Mereka kasih lo dadi apa? Dadi bupati? Kok dadi bupati? Kok iso? Kok niku mau dadi wong pinter masya wong rada bodho? Wes gak apa-apa, gak apa-apa. Endi yo, endi-endi acara-acara iki. Ayo tak terus yo, cak. Iso, iso. Apa-apa bojoku iki ora berguna tenan lho, cak. Dadi aja ngono to, Dik. Iso menghasilkan dhuwit. Wah, iki isine lho kok tangku molor kabeh. Tapi aja bentar. Iki delon jam. Eh, lek tukaran aja ono kene, rek. Wes engko kotangmu tak benakne dhewe, lek bojomu gak berguna. Aku lek benak-benak nang ngono iki iso, Dik. Aku yo iso kok. Eh, ancer-ancer dodono, ancer-ancer. Ancer-ancer iki yo, Mbak. Perapatan iki nganan. Terus sik ta. Nek kene iki prasane aku gak ono perapatan lho, Dik. Pertigaan malah terus nanggi. Gak ono perapatan ku niku. Pertigaan. Pertigaan kanan. Enek omah welek pojokan. Welek dhewe pokoke ya. Yo. Iku omahe. Welek pojokan. Iku omahe. Duduk terus. Iku. Iku omahe tak silo. Ya apa omahe lek iku mang iku omahe lek omahe sapa? Terus ya iku mang jute omahe tak silo, Mbak. Kowe omahe tak silo. Aku omahe apik lho. Ora iku. Apik sumpah. Nggon dinese. Kantore. Santas kira-kira ning kono iso ganti bojo apa orang? Iku sembarang kali iso, Mbak. Kok ku bojo bareng to, Dik? Lah ora berguna, Mas. Wah, awakmu. Aja tukaran kok kene iki lho sing jelas. Antar-antarin nanti? Oh, kandar. Cek tak kok mana? Di bejo. Cek tak. Antar-antarin nanti? Perapatan. Gak ono perapatan. Pertigaan. Pertigaan iku nganan. Nganan titik iku wis. Iku wis pojokan, Mbak. Pojokan. Enak omah welek. Welek kuwi ya sak. Welek ngono ya. Wah, welek dhewe. Iling-ilingan Mas wis goblok ora iso. Elek kok iki. Oh, lu welek, Mas. Welek. Wis saya ora maksude lu welek. Lu welek kono to ya. Pojok. Kuwi wis tak ijole brambang-brambang ora ngono to, Dik. Aja ngono tambah ora payu. Ora kan sampean kan dudu ngono. Salah. Mosok brambang gak payu, Dik? Ya rugi. Sak kilo. Oh, nek sak kilo. Jalan to kan ngono. Saya ndang aku, tapi kok iki nanan yo. Pertigaan nanan. Pojok dhewe pokoke. Ayo kita sowo dhewe. Pokoke yo. Masyaallah, aku seneng ngono ku keluarga ruku. Rukun gombelmu. Wong karwan tukaran kok rukun. Ngono ku berarti harmonisasi. Kayak musik kayak harmonisasi. Duh. Oh iya. Apa? Lali gurung iku ngangkati pepenan aku. Iki jek panas lapo kok ngangkati pepenan? Kongkone buku wek. Gak. Kandane kok aku mau. Duk jenan aku. Ngono ibu penan tambah tak tinggal dolen nak digepuki aku iki engko. Ah gepuki dhewe. Sik yo, tak mulai sik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kon dia kon niku nyambut gawe kok. Iki mau golek pasien aku, Cak.
Patuhnya apa sih? Ada rumah sakit aja, itu dukun deh. Iya, masih dukun kok ya, jenenge pasien saja. Bagus ya, terus ya apa oleh? Oleh, dilungkas Rene, enak sing Rene. Sopo, lanang apa wedok? Lanang wedok ya, lanangnya, oh iku wedoknya wayu tapi lanangnya gak rupa menungso. Kok gitu lah, ojo ngomong. Rupa-rupa ya, titik dok tapi. Iya, ini temen lah? Temen-temen, Rene ini kok. Gak ngomong apa perlunya apa? Gak ngomong, jadi Rene pengen apa jenenge lanangnya dadi ganteng. Ya gak iso dik aku dhewe ngene kepengin gandenge gak iso kok. Lah iya mangkane wis gak popo. Iya sing penting kok oleh duit ya. Iya iya. Tetep pembagiane piti-piti. Iya. Oi gak kok nek kok. Meneng kok. Takone aja jawab sik ya. Iya iya. Tulung. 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 Dua meter teko. Tulung. Waalaikumsalam. Mbak. Wonten perlu napa? Kula kepengin sugih dadak. Hmm? Pengin sugih dadak. Kakan dulu ya. Iya, iya. Ini. Ngono soki kayane soki ya, kayane. Ya kayane soki. Ya Allah, soki mesti ono. Eh, mesti soki ono. Eh, sampe gak cukup liyane kok. Temen nak serius iki kok. Iki serius. Ya Allah, sumpah serius. Wong dukun sumpah. Ya sumpah. Eh, sumpah ya Allah. Sing tenanan. Sing tenanan iki wis sae. Piye? Lho apa? Pengin soki enggak? Saiki ngene. Eh, ya Allah, Allah. Eh, aku menang. Sampai nek rene iki bener. Masalahe kene iki nggone wong kesusahan. Kesusahan astagfirullahalazim suka sekali susah. Kepin kaya Agnes Monica, Mbak. Monica. Cinta ini. Eh iya kan. Eh kenapa kok enak? Itu berarti susah. Susah sih. Mbak. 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 Eh Mbak. Cantik nggih. Eh nggih cantik. Astagfirullah. Mbak. Weh. Eh weh. Iki aku njaluk arwahe sampe njaluk tulung supaya sugih dadak. Ya ya sampe celuk arwahe teko enggak? Ya gak, ya nyusul bareng saiki angel. Cuman langsung teko langsung mbisi aku jarak jauh. Jarak jauh. Apa kok mboten ditelepon ae telepon? Ditelepon mawon. Telepon tos piye? Halo. Eh halo. Enggak duriane ana. Eh lah iki kan penyakit ini ngene, Pak. Bisa menang. Mboten penyakit. Jangan menang ya. Menang. Susah perlu gula jam ya Allah. Menang. Apa yang konsentrasi dulu? Menang sampean menang kok. Menang. Bismillah. Nggih. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim ya Allah. Ya Allah metu. Eh ya Allah metu. Ya Allah mboten. Gini iki, Pak. Eh gini iki. Gak iso, Mbak. Sampeyan gak menang kan. Padahal aku nyeluk iki kudu konsentrasi penuh. Konsentrasi. Neng yo, ada nak nak kurangi sithik gak iso. Ngerti sampe takon full. Oh full. Dadi powerful. Powerful. Nggih. Pek kudu. Mo tangki ku full tank. Kurang titik gak oleh. Gak iso. Gak oleh. Mas iki ngerti kok. Teh. Masa dukun-dukunan ngene iki. Gak oleh kudu full tank. Angel full tank dipom. Eh sampean minggat mas kok. Situ mungkin pengen cuci nanti. Iya bener. Ini suan sampean nesu nih ganti. Ya yo. Serius. Wes. Oh ngantuk. Akhir. Capu. Os. Nyampe pramuka. Eh, kok ngejar. Iki lho. Di rumah. Kasih konsentrasi aku gini. Eh, sepunten nih Mbak, niki refleks mungkin Mbak. Iki, apa jenis arwah itu lagi apa? Pramuka. Eh? Api unggun. Aku makan tepuk pramuka mah. Ya, nyeluk itu dong. Arwah pramuka. Kan ekskulnya macam-macam ada pramuka. Ano? Koyok teater. Entah sama aja deh, Mbak. Itu jelasnya di sini. Lah aku gak ngerti, Mbak. Man, cok, sing angel-angel lah makanya sing gampang-gampang ae. Gampang. Oh, gampang lu tenang. Angel. Angel, Allah Akbar. Allah Akbar.
Wis buka kowe iki. Oh, sampean kepiye suke dadak? Suke. Lah iki ono loro iki. Iku pesugihan. Suk toyol iki, rupa toyol. Jangan milih sing dadi gampang ngomong sampean tuku iki ya. Nang omah sampean ngobongi menyan kayak gembang-gembang ngene iki. Sampean ngene tok. Us, ngene. Niko kok ngongko niko. Wujudnya ganti, loyol menungso. Oh, isok soge mah ya? Isok nyolok duit, nyolong duit, ada tumpuk. Kok nyolok duit? Nyolong, nyolong, sampe gak konangan. Aku rapi, tapi larang ini. Oh, ini yang murah mbak? Eh? Yang rata murah. Ya gak ada. Nah, si, ini lanang, ini rata. Ini jenenge Dika, ini jenenge Putri. Oh, waduh mbak. Larang kabeh iki ya, ori maselan. Sing iki ku larang. Larang. Sing sitoke padha larang. Lah iki iki toyo iki. Sing ku iso nyolong duwe ya. Iki duwe sijine. Kenawane nyolong duwe. Lah sing sijine padha. Lah lho. Kalau bedane berarti. Beda. Beda iki iki larang. Beda. Sing siji iso nyolong duwe. Sing sijine. Siji. Padha. Iya, omongannya kembang. Kasih tak maksud. Lah ya lanang wedok iku mang lho. Iya, tapi dudu iku dilungkes tekone dasteran kok wedoke. Ane ngopeni niki kembang 7 rupa. Nggih. Nek maceme napa mawon 7 rupa, Mbak? 7 rupa. Pitu. Nggih, maceme napa mawon? Macem-macem. Kok wis ana lampu ana lumen bareng iki lha yo mubadir. Cepuk. Kan nyebut bater, Cek. Oh, itu ulang tahun lagi. Gila, aku nyambut gawe, re. Nyambut gawe apa sih? Nyambut gawe kan ngene iki lho, kaya apa? Aku stres soal dengan ini. Katanya ini mesti nyusah.